Luane wis beng. Kalau saiki nyekel ini bagian tajerin ketuane tajerin ndukure jabatane iku ndukure Rahma. Ndukure Rahma. Yo Rahma bagian apa? Jadi ya misalkan ono wong nyelang koperasi tajerin ya. Lewat Rahma ke baru alif B. Nah, pokoknya alif bank iku tanda tangan. Dia tanda tangan duit cair. Usum ae koyo ngono. Nek wong iku mang tanda tangan duit cair. Wis mbu piro 20 juta nek dia tanda tangan cair. Ae dicolek ae. Colek ae cair. Nah, wong bank disiplin es tidak diragukan lagi kedisiplinannya. Berarti wis pensiun kok bang. Yo prei deh itu kok tahu geser nanggone Nah, agamis Nah, met. mobil duwe loro anake mapan-mapan kabeh. Lah ngono. Tapi nek wis tuwek mlebu agamis gak apa-apa. Heeh. Wis kate matine wisan. Heeh. Lah sing nom-nom di proyek. Heeh. Ini kan gunungnya ketok tapi gak sing Madaline nanti ya. gak sing apa ya, gak sing terlalu menyala. Sih gunung menyala aja. Tapi wis ketok. Gunungnya wis ketok cuma kurang menyala. Iko gunung Kediri, Kelut. Oh, Kelut kok. Pakai tok Kelut. Oh gak layak gini kecipratan. Gunung ini gunung ya. Iko Kelut iki Arjuna. Yo, Jare ini aku wis tau munggah Gunung Arjuna sih. tahu kabeh. Everest tahu. Iku wis tahu kabeh iku. Sing ketok iku lho. Iku tau mbok ndai kabeh. Iku wis ketok iku tahu kabeh. Jare ini sing paling soro iku Gunung Arjuna. Arjuna paling soro. Yo, Yo. Soroan Arjuna timbang Semeru. apa nih? Soroan Arjuna timbang Semeru. Semeru kan puncaknya soro. Yo puncake tok sing soro lan. Ini sore ora soro blas. Ini Arjuna. Arjuna soro kabeh. Lah kok iso? Yo Medane piye? alas nyel. Ora wisata. Ya wis koyo nang Semeru lah ya alas nyel sih. Yo wisata iku. Wisata Semeru iku. Hah? Wisata. Akeh warunge yo. Semeru iku wisata akeh warunge, jalane iku Dari Arjuna gak ono gak? enek. Jalane nak ora paten nanjak. Tapi mlaku nih. Luwih soro. Hah? Wis soro piye? Soroan sama anu Arjuna ya. Nanjak terus ya ke pertama. Ket pertama nanjak, sampai puncak ini nanjak terus. Nah, Iso nggak dalan tak gak jane wong. kok jenenge gunung ya ngono ya. Gunung iku ya nanjak ya mudhun barang. Ya mudune tetep mudun ya, wis mari mudun ya.
kan posisi nanjak itu mesti ono mudune, gak nanjak terus. Yo gak iso ya umume yo nanjak terus kok munggah kok. Ora iso sih. Nek mudun ya baru mudun. Ning Semeru ku ono mudune. Kene. Lho, Ya titik tok lah, trit dino tok wae. lah Ranu Kumbolo iku lak mudun sih. Nah, gara-gara nek Ranu Kumbolo iku. Arjuna ora enek ngono-ngono iku. Tapi masih mudun dhewe wis ketinggian piro. Sing gara Ranu Kumbolo iku kan kaya blumbang nang tengah alas ngono ya. Nek lau. Lawe nanjak terus padha karo Arjuna. Gak enak iku ya. Gawe enak. Tas budal lu nanjak. Ya. Tapi ono warung mbok Sema. Mbok sapa? Ya. Mbok sapa? Mbok Sema. Nah, mbok Sema ya kene Tembelang. Tik, kepet. Jenenge mbok sapa lo? Mbok, Mbok Sapa? Pikirkan secara logika. Mbok sapa aku ya lali. Kepet. Yo, pol biasa di unak-unakna terus ya. Kandane. Duduk mbok lali aku. Mbak Sema. Lali aku. Sesuai. Wis mati wonge wisan. Nah, iya kan anake. Terusno. Masa diterusno? Iya ya. Duwe. Karo aku. Lah duwe, gak duwe ya gak ono sing terusno. Ayan niku. Masane segodho ning ndukur. Meneng Wis meneng duwe akeh. Laris. Omahe gede ya. Tekone isor nggawa teh, nggawa beras. Iku udarane sehat iku nang kono iku. Iya, oger. Tanpa polusi nang dhuwur gunung ya. Dek gak sampai pun Mbok Sema iku puncak tegas sih. Lah di cedek puncak wisan. Wis cedhak puncak. Cedek puncak. Kacek setengah jam wis nang puncak. Apa blonjone seminggu pisan ya worth it. Yo Kayak nyetok. yo apa seminggu pisan ora ono kulkase. Hah? Yo apa seminggu pisan gak ono kulkase. Jadi kayak kulkas. Lho Lapo kayak kulkas ngono aduh. Lah lho, bene panganan kan kudu di kulkas gak mambu. Ya ora ya, masak-masak sing ringan-ringan ya, tempe, tahu. Jangan lodeh. Tempe seminggu ya bosok ya. Ya ora ya. Dek aku ngerti kapasitas penanjakan itu sedina piro. Ini wis kira-kira ya. Oh, saiki ada 20 kilo wis cukup. Tulisan Pak ya wis kayak wisata. Paling kene Sabtu ya rada rame ngono tok. Terus ketemu ritmene ya. Iya ya, digawe 15.000-an ae wis. Sing nanjak wong piro akeh. Mesti mangan kabeh, suwe. Aku biyen teko Rembang ya kok. Ambek arek Rembang ya kok nang ngene lau. Juga gak nggawa apa-apa. Mangan ning Mbok Sema. Nggawa dhuwit tok Nek entekan piye? Ora oleh kentekan ya. Nggawa dhuwit sing akeh. Sementara nang lau nggawa dhuwit sing akeh. Gak ngarah kelesan nang kono. Nggawa dhuwit sing akeh, ambek nggawa banyu kena dalan wis. Lawu iku mlebu endi? Jawa Tengah. Jawa Timur. Jawa Timur ya. Ya Jawa Tengah enek, Jawa Timur enek. Separuh-separuh. Separuh-separuh. Kaya Bromo ngono kan. Bromo Kayak Kabu iku. Abu. Gunung Pegat tuh. Separuh melok Jombang, separuh melok Lamongan. Ora apa-apa gak ono nilai investasi nih ono. Enek. Ane gunung ono nilai investasi nih. Lah mlebune bayar ya. Ayo.
Gunung yang didol. Apa yang gak didol ya? Dol kabeh. Dol kabeh. Mau gunung. Blumbangnya didol. Apa itu Blumbang? Kolam cilik. Kolam pancing. Oh, kolam pancing. Iya lah, ono iwake, ono iwake yo kok. Kono sing tuku. Panen kabeh cair puluhan juta para petani. Positif. Ono wong bisnis ya nang wisata air terjun. Iku cuma ngedol bayam ambek long telo ambek tempe. Sedina omsete 700.000. Masuk. Kok bayam? Ayo godhonge didadekno krepek. Alah. Dikei tepung mari ngono didol ning tempat wisata. Krepek bayam. Krepek bayam ambek krepek tempe ambek krepek long telo. Buat elit. Sombong gawe 2 kali lipat regane. Bayamnya mau murah yuk. Tepungnya mau murah. Murah ya. Tepung itu air goreng warung wis kemas. Dodolnya nang tempat wisata. Ayo tadi ora iso rada larang. Yo. Dino 700.000. Lu ramban-ramban tok yo. Ramban-ramban tok. Iku sing diramban yo nang gone alas-alas kok. Oh gak ning halamane wong ora. Ora nandur. Ning kebon. Nang gone alas-alas ngono. Jadi liar ngono lho. Bayam liar terus long telo liar. Gak bondo. Gak bondo. Sing bondo ya tempene tok iku. Tempene ambek tepungnya. Pak ini syarat-syarat. Ngawur ya. Lu. Yo, dari pengusaha nih. Gak bodoh. Aku menyediakan krepek sembarang. Krepek tempe, krepek bayam, krepek long telo, krepek opo. Pokoknya perkripian loh. Ini CD itu perkripian. Sayuran, buah-buahan di krepek Pak De. Iya, pokoknya serba krepek. Soalnya awet. Mari ya regane ya ngedole ya larang-larang ya. 17.000. Tempat wisata. 17.000. Enak itu pemukiman jadi wisata. Ya nek wisatane rame. Nah, Masalah ini sing wisata iku ya remuk kabeh. Saiki ku wong katele healing iku wis mulai mikir. yo cetas-cetasan iki ae. Ayo. Sampai 2000 piro iki krisisnya? Suwi gitu Masa ya. selamanya? Oh enggak. Yo Romo 5 tahun 7 tahun. hancur tur sawi. Wong ning penjara iku ya suwi. Wong sing ning penjara iku lho metu divonis 15 tahun. Oh, ya mate. Karena memperkono karo memperkene ya. Positif Anak di bawah umur. Romo. Vonis 15 tahun. Wo. 5 tahun ning suwi ya ganti presiden ping 3 iku kan.
Tapi badan pinter lu cek pacar nang jero kono. Bisa nambah nih ono laporan baru. Mendok. Iku Jawa no sumpah wis pindah-pindah penjara bolak-balik. Heeh. Awane sing penjara seumur hidup lah. Nopel di penjara pindah ping 3 sampean. Nang kene wis suwi pindah maneh penjara, wis suwi pindah maneh. Tapi tetep aja coba penjara. Saiki dhewe wis ngandang maneh jangan-jangan. Loh, yo iso uga. Karena tenggelam nggak ono ya. Mbok wetik ya. Jajan wis mlebu maneh deh. Tulisannya blenger ngono dipindah. Lombok larang lagi. Apa toh? Lombokku ora panen. Lho kok iso? Urat-urat toh. Lungker ta? Lungker. Mobil sapa iki? Malang ya. Parkirnya keliru. Mobil sapa kurang mundur ono. Gak cukup iki. Masalah. Kira masalah ini. Sali ra budal maneh. Siap. Iya.